jroning urip kumandang lam-lami saya ting-tingane keyakinan masing-masing. Feelingnya kuat tak punan gitu ya. Ayo deh. Sumunar li ringing netra aduh rasane lumata hati Nggih, jenengan kandhani niku. Heeh, jenengan kandhani. Dibalekke sik pikirane. Pak D. Kariswara aduh sombo sopeng
Wes muntah cecek ya. Niki nganu dene Ken garap. Garap nggih ngeten iki. Oh, iya, Heeh. Garap. Nyatang recet santong aduh ning ati bisa dadi jatuh kerani muka kena bulan noprek yang aku Matur nuwun Bu Sri dan Dik Niken Salindri. Dik Niken, pengen tanglet kali sampean. Lagu-lagu ngene iki gek yah apa? Mongko lagu iki aku iki gurung enek wis enek. Lha sampean kok wis hafal? Piye, Sesar? Tangan nggih. Niki kan guru kula Bu Sri ta. Lho, nggih semara. Dereke Kang Rama nalika Nggih, rumiyin. makane kula belajar nggih kalih Bu Sri. Lek kula enten wektu-wektu senggang ngoten niku kalih Bu Sri. Nyuwun warah nggih. Nggih. Nggih, kula nggih nyuwun warah Bu Sri niku kok. Warai golek duit. Gek lek apalan yah napa to Dik Niken? Sampeyan tanggapane kaya ngoten niku, nggih to. Esuk awan bengi sore nek perlu. Gek lek apalan gek yah napa nek lagu baru-baru kok gek cek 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 ngoten lho. Ya iki lho canggih iki dibayar larang iki lho, gampang apalan iki, Dik. Heeh. Nek karo utang ngono ya ulang apal ora? Utang-utange wong ngono apal. Nggih matur nuwun, heeh. Nggih. Sampun apa dereng Bu Sri? Sampun. Dene kan niki partner jenengan nggih rawuh lho. Sinten? Pak Guru Bambang Balowo. Oh, lah niku Lah nggih partner jenengan to. Dungane sisan to? Heeh. Heeh. Ayo unggahno Mas. Heeh. Iki. Iki cocok iki. Aku seneng sing sembur-semburan banyu ya, Dek. Kene-kene Mas Bambang Balowo, Bapak Guru. Mas. Lho kok joget? Nah. Ayo.
musuhe niki. Sing iso gambui sampean Mas niku. Soe. Meneng. Sing ngerti seratenane Mas Bambang. Rokok kuwi kok ora trimo sautil kuwi. Heeh. Dalu Mas Bambang. Sudah dalu Mas Mas Pras. Mas Pras. Nate panggih jenengan. 2. Oh, nggih. Sehat nggih. Guru lho Pak Bu nggih. Napa santai. Allah santai. Kene njaluk duite. Apa? Lah sing tanggapan kono kok. Nggih. Sehat nggih Mas. Alhamdulillah pangestune Mas Bambang. Niki wau nderekke iki lho. Ya. Oh wis pedotel ya angel. Ngomong gendul iki angel napa? Piye? Ya sik awas. Ya. Rogono to Mas Bambang. Rogono. Susuk 48. Aku golek susuk iki no. Gelem ora? Ro. Iya, wong Iki lho, nderil bintang tamu ya iki lho. kok urang mulai. Nggih. Nggih, pripun Mas Bambang? Alhamdulillah saged sowan karo nduk niken Nggih. dalemipun Bu Sri. Ndelok ketepaan kok jenengan pas mboten Niki wau. ngasto teng pundi ngoten. Mboten memang kula ale nduke. Apa memang hari ini di-free-kan karena pengen menghadiri undangan dari Bu Sri ngoten? undangan apa ora apa? Oh, mboten undangi ta? Ora diundang. Sami kula nggih teko dhewe ora diundang. Aku mau pokoke nek terop mangkat. Ngoten nggih. Iya, pokoke nggih. udah. Nek gamelan diangkut truk ngono ae sampean nyetir. Klototne burine. Lah yang ngentutne ning burine. Kok wingko playune ning ndi tatutne. Sampean deki ya. Nggih no. Padahal arep dilaraske. Lah nggih. Niku alhamdulillah mumpung kalih nduke niku pengen sowan nggih pepunden senior Bu Sri. Lah nggih, Peh Jan. Sik panggah wayu. Lho, kula ket riyen jek umur 2 tahun, Bu Sri nggih tasih ngeten iki lho. Sakniki lho kok panggah ngeten iki lho. Ya to resepe iki jan. Jenengan nyuwun. Mungkin aku ya suwono pisan. Irunge ya cek mbangir. Ket aku ning jero weteng nganti saiki lho Bu Sri ya Bu Sri panggah. panggah Lah nggih kok lho. ora sepuh-sepuh. Dek niken ya mirsani ki ambak. Nalikanipun nderekne bapake rumiyin nggih. Nggih. Nggih pun sameten. Lah sakniki nggih panggah sameten. Panggah ngeten niku. Nggih. Jare lek ben esuk raup banyu leri apa piye. Nggih. Nggih. Niki pripun macange? Ya Kula kan napa? umume ngoten lah. Lah pun umume misal pajak gendul no. Nggih. Aja mbok sebutke to. Kula iki gemes kali pajak gendul. Domongi kok kandhane kok. Kalau kotok ora. Yo. Mboten ketang sak duet-duet ngoten Mas Bambang. Apa Nduk? Apa? Nggih. Enak musik. Enten musike Dek niken. Oh, karo Enten lamunan, enten sotya, lintang semara. Sampeyan iso. Duh, iya to. Kabeh iso Nduk aku Nduk. Lho, sing gak iso. Sing gak iso napa? Lek kabeh iso. Lek sing gak iso ya ngowahi dhuwit cacah sing gak iso. Ora iso ya. Lah Mas, Apa? Kusuma Wijaya. Lah. Terima nopo sumo. Sik to, wis diproduksi urung karo grup iki. Sama urung diproduksi lho. Apa sakit rindu? Sing Mas Bambang iso. Sakit rindu? Iso. Mister Mendem. Manis. Oh iya cocok, cocok iki. Oh duduk Mas, duduk iku. Jangan takut Pak Triman, manis sing piye Pak Man? Manis 2 piye? Manis 2. Piye? Manis 2. Oh. Tenang. Lah wong kuwi mau wis sandar kendang lho. Krungu ponane nyanyi jegegah. Jegegah. Woi. Ponane, Duk. Lho, blereng wong temen-temen.